kala ulah tetambarung kang pamulu alus manis maweku Joko Kaiman wonten ingkang dawuh Kanjeng Bibi Ratu Kalinyamat sembah sungkem kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Bibi Pangarso Tanah Jeporo. Tobat-tobat ora rugi aku ngulun wentah kowe iwit lahir saiki dewasa jumeneng dadi bupati ing Banyumas. Ngrumangsani wiwit cilik dadi bocah lolo nalika Kakang Sunan Prawoto kondur ing tepet suci Joko Kaiman dadi yatim piatu aku kang kajibah ngopeni kowe gedhekake didik supaya dadi bocah piguna. Kasembadan ger apa kang dadi sediamu, apa sing dadi panjangkahmu? Pancene keloro-loro yen ngelingi sejarah kang kawuri nalika negara Demak ana dahuru Pasulayan. Ono si loro sing derek keng Bibi Yongger siji Pangeran Timur saiki jumeneng ana ing tlatah Mediun wiyon derek ingkang Bibi kaping pindho Adipati Onje kang jumeneng ana ing tlatah Purbalingga. Ping telu sliramu Joko Kaiman kawisuda dadi bupati sesebutan Kanjeng Raden Tumenggung Purwonegoro wiwit 12 Februari 1582. Kanthi mengono bungah Amarwata Suta bab Probeya dadi bupati aku sing mbotohi. Pancene mono bab perdana tak nggapa eling-eling keng Bibi ora peputra yo nggir. Mula ponakan-ponakanku tak rengkuh supaya apa sing jinangkung kagayuh kasembadan. Inggih Kanjeng Bibi matur nuwun. Nalika kula tasik sekolah teng Jeporo paduka ingkang paring probiyo. Ngene yo Joko Kaiman sawetara mengko sliramu tak ajak lelangen ulah kridaning seni budaya supaya bisa ngrenggani bumi Banyumas kene ulon derek. Mula saka kuwi Kaiman mengko bocah emban ing petamanan bisa sawetara suka pari suka ana ing petamanan aji barang sliramu lan keng Bibi tak ajak ana ilining kali serayu. Mula saka kuwi prayoga menawa
aku ning Joko Kaiman kaire nganggo tetembangan serayu yo, Ger. Inggih.